Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam summa ila azwajihi wa alihi wa ahli baitihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ansari wa jamaatihi wa asdiqaihi min al-anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i was salihin wal awliya'i wal muqarrabin. Ya Allah wal ulama'i wal musannifin wa nahussu khususan ila khalifatil harb Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali ila ma fi hadha wa syi'an bihamd Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya abaina wa ummahatina wa jadadina wa jaddadina wa amamina wa amatina wa ahwalina wa khalatina wa dhul wajibati alina wa liman ahsana ilaina wa liman haqqal wajibun alaina wa ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa nafa'ana bi rumihim wa asharihim wa barakatihim syai'illahi lana wa lahum al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sani bunyi. Wa may yusafiru. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yusafiru liyastaqri'a hadhihi syahadat minal asturi al-maktubah bil khutut al-ilahiyah ala safahatil jamadat lam yatul safaru bil badan. Wa man utai sapane wong yusafiru iku lamun perjalanan sapa momen liyastaqri'a supaya iso maca sapa momen hadhihi syahadat ikilah pira-pira kenyataan minal asturi bayane saking pira-pira satara kuwi garis nggih al maktubati kang ketulis bil khututi kelawan pira-pira garis al ilahiyati ingkang bangsa kepengeranan ala safahatil jamadati ing atase pira-pira lampirane pira-pira barang sing atos lam yatul mongko ora dadi suwe safaruhu apa perjalanan momen bil badani kelawan awak. Maksudnya ngeten lho. Dadi lek sampean kula niki mek delok ya iki wis gambare sing mbok delok niki. Tembok betul tembok-tembok tok nggih. Tembok teko boto dikai semen terus dinapakno. Di pelamir apa? Satu di pelamir apa? Diaci, mari diaci terus dipelampir, mari dipelampir terus dicat terus mek ngono tok kan. Lam yatul safaru badan iki ya kowe ora bakal oleh akeh seluruhmu mek ngono tok. Tapi ketika sampean carane ndelok berbeda bahwa bangunan ini adalah satu kesatuan sing di antara kesatuan sing nopang bangunan itu adalah napa? Tembok sing isine watu sak teruse niku. Bal yastaqiru balik natep sapa wong fi maudhi'in ing dalem siji panggonan. Wa yafrahu lan hamdu kosong kalbu apa atine wong litamattu'i krana are seneng-seneng bisimai napa nih tak apa tenan nikmati nggih lah ya nikmati tasbihat bisima ini amati tasbihati kelawan ngrungokno pira-pira kenikmatane nyucikno min ahadi dzarrati saking siji-sijine pira-pira biji-bijian. Ini barang sing cilik-cilik. Terus nggih napa nggih? Ana wong kok iso nikmat ngrungokno suarane banyu mili. Ana wong sing iso ngrasakno nikmate unine manuk ya. Dadi wong tegene satu tempat niku ana suarane manuk, ana suarane banyu mili, ana suarane udan kemericik dan lain sebagainya. Niku lek mek trimo mek dirungokno suarane nggih. Yes mek ngono-ngono tok kan. Tapi ketika cara berpandangnya bahwa sedaya makhluk sing wonten teng bumi niki maca tasbih dhateng Gusti Allah. Sedaya makhluk sing wonten teng bumi napa mensucikan Gusti Allah dengan caranya masing-masing. Niku sampean deloke ora perkara kaya udan ngeten iki.
Orang mek trimo udan tok atau bahkan ngresulung kowe. Udan mulai awan sampai bengi leren-leren mboten ngoten. Bahwa ningaline napa ini adalah bentuk rahmati Gusti Allah sing rupane udan dan udan niki nggih mboten saged mudhun kecuali atas perintah Gusti Allah. Dan ketika pun atas perintah Gusti Allah apapun yang terjadi, banyu netes teng bumi niku mesti beto manfaat. Niku carane lek sing wong diparingi kebersihan hati kali Allah Subhanahu wa taala ndelok wis ora mek termo banyu netes tas mboten ngoten tok nggih. Dadi niku bentuk napa tunduke banyu teng Gusti Allah diperintah mudhun ya mudhun. Bal yastakirru fi maudhi'in wa yafrumuna. Fama lahu maka ora ana lahu kedue wong. Walid tatu fama maka utahi apa lahu kedue wong. Walid taruh didilan krana are muter-muter fil falawati ing dalem pira-pira panggonan sing amba. Walahu lan hale ikut kedue bunyatun utawi kecukupan fi malakutis samawati ing dalem pira-pira kerajaane pira-pira langit. Terus lah apa adek kowe? Apa? Munggah gunung, medun gunung, lemek ngono-ngono tok wis ora ono gunane, nggih. Nek gak iso napa tafakkur, ora iso nikmat sing diparing Gusti Allah, ora iso napa mengambil hikmah dari sekian perjalanan sing sampean lakukan munggah gunung, terus apa? Dolen delok teng pinggir pantai dan seterusnya. Niku ora iso njupuk bahwa kabeh niki adalah ombak sing berdebur niku ya ombak sing gulung-gulung niku ya kabeh tunduk datang perintahe Gusti Allah. Nek gak iso ngono ya delok-delok tok. Malah kadang-kadang mek salah-salah mek melok apa. Apa iki jenenge saiki sing rame apa? Banana boat terus melok apa meneh? Wis numpak perahu mek ngalor gitu ya. Fasamsu moko disengginge wal qamaru lan bulan lan nujum lan pira-pira lantang. Bi amrihi kelan perintah Gusti Allah musakharatun iku ditundukno. Iku pira-pira barang sing ditundukno. Nggih. Disengginge niku ora kok terus ben esuk niku carane ndelok, waduh, srengenge wis metu e. Mboten ngoten. Carane ndelok napa alhamdulillah Gusti Allah kok isih merintah srengenge dikongkon metu. Mungkin ana bulan ya ngoten alhamdulillah Gusti Allah kok isih nano merintah bulan bisa iso metu. Yen nonton lintang semonten kathah nggih ngoten. Ora malah kaya sakniki. Dadi lintang dinteni pendak jare lintang alian. Iki goblok lintang alian. Lintang itu termasuk sing digantemi Gusti Allah setan. Dadi ana sing meleret itu gara-gara ana setan ate munggah diantemi ambek malaikate Gusti Allah. Malah ngenteni lintang alian terus malah ndonga bareng setan diantemi ya repot iki ya. Wong Islam aja ora karu-karuan kabeh. Ngono ya jilbab-jilbaban ya. Katut-katut apa drakor ya drama Korea ya. Jamane opo iku sing awal-awal tahun piro iku ya. Apa iku jenenge? Ya Allah ya Rabbi ya Rahman ngono kok iso. Lagi wong Islam sakniki malah ndonga bareng ambek setan diantemi malaikate Gusti Allah iki piye ya. Mbah kono. Terus lek srengenge bulan lintang kabeh niku lek sampean delok mboten kok perkara srengenge ini gedene panase mboten. Tapi sing didelok napa srengenge iso metu, srengenge isih ngetokno sinar di sedaya atas perintah ya Allah Subhanahu wa taala. Karena ki Allah pendawuhaken idza syamsu kuwirat wa idzan nujumu qadar. Idza syamsu kuwirat nalikane srengenge kuwirat ditutupi. Seorang metu napa sinare. Sebab alam niku kapan ya. Tapi Gusti Allah wis dawuhan bahwa suatu saat mungkin srengenge iku seorang ngetokno sinar. Wa idzan nujumu qadar. Nalikane lintang-lintang ing qadar dirutuhno ambek Gusti Allah. Dadi saiki kudu alhamdulillah Gusti Allah kok isih urung jeblokno lintang-lintang isih manut perintah Gusti Allah ora dikongkon mudhun isih dikongkon tetep ndek dhuwur. Lha niku napa gedhukno kabeh Gusti Allah. Wa idal jibalu suyirat. Nalikane gunung-gunung dilakokno ambek Gusti Allah. Ya semua alam.
Dawuh kiai kula niku saiki wis mlaku, gunung wis mlaku. Karena napa? Gunung wis didoser, lemahe dunggahno truk, truke digawa nang Surabaya. Nang Surabaya dicetak dadi niki apa jenenge? Keramik-keramik dadi macam-macam niku. Dadi kiai kula ya wis mlaku, suyirat niku ditumpakno apa? Mobil itu kan bahasa Arab apa saya loh. Dewi kiai kula ngoten. Ya Allah, ya Rabbi. Wahia ila absari dawil basair wahia utai asamsu wal qamar wa nujumu ila absari dawil basair maring pira-pira peningale pira-pira wong sing duwe peningalati. Musafiratun iku pira-pira barang sing berjalan, melakukan perjalanan. Fi syahri dalam sebulan, wasanati lan setahun, marwatin kelan pirang-pirang ambalan. Terus lek tiang-tiang sing nyuwun sewu diparingi peninggal sing sae kalih Allah Subhanahu wa taala punya mata hati. Niku ndeloke mboten napa-napa, ndelok sing didelok napa? Masih ya srengenge, masih ya bulan, masih ya lintang kabeh niki napa? Melakukan perjalanan spiritual dengan napa bentuknya masing-masing dalam setiap bulan, dalam setiap tahun kabeh nggih muter nyucikaken Allah Subhanahu wa taala. Bal hiya balik utai mu'asam subal qamar wa nujubu daibatun iku gerak fil harokati dalam gerakan ala tawalil awqati ing atase terus menerusi pira-pira waktu. Makanya nggih sampai putaran bulan mawon nggih wonten sing syamsiyah wonten sing qamariyah. Lek sampean kula kadang derek hijriyah derek qamariyah lek napa ya ora kok mboten kula niku maksudnya ora wong sembeten. Dadi hitungan ku ono loro. Ana hitungan samsiyah, ana hitungan qamariyah. Nah cuman wong Islam niku gunakno karena terkait dengan ibadah, kadang-kadang yo gunakno napa? Srengenge, kadang-kadang yo gunakno bulan. Ngene kowe lek paham. Dadi kabeh iku yo ana hikmahe. Kelek urusan sholat duhur, iku pathokane bulan apa srengenge? Srengenge karena napa? Mlebune wektu duhur niku badas zawal. Dadi ketika istiwa, dadi napa? Bentuk napa? Barang iku ora ana bayangane niku jenenge istiwa. Nah, ketika wis ana bayangan titik niku jenenge napa? Zawal. Dan niku menggunakan matahari. Kok maten-maten asar. Asar yo ngono. Asar tetap bisa menggunakan matahari. Karena napa? Sing diarani wektu asar iku lek sakmarine ayang-ayang niku padha terus mari ngono lebih meneh. Dadi barangnya niku 30 cm berarti wis ana ayang-ayang sekitar 32 cm atau 33 cm lah. Dan niku wis mlebu wektu asar. Maghrib ngoten. Maghrib niku patokane napa? Min ghurubis samsi. Padha wae iki lek poso niku kowe diolehi buka napa? Min tulu'il fajri ila ghurubis samsi. Nggih sampai srengenge surup. Nah, surup niku patokane isih napa? Srengenge. Tapi mungkin ketika sampean poso ayyamul bid. Nah, utawa sampean napa? Sampean riyoyo. Riyoyo niku kan setelah dipastikan bahwa bengi niki wis mlebu tanggal 1 Syawal. Lah tanggal 1 Syawal niku ditandai dengan apa keluarnya bulan. Dadi wong Islam ku gawe karo-karone asline nggih. Ya gunakno srengenge, ya gunakno bulan nggih. Ya ora iso terus kowe milih, wah aku wong Islam hijriyah tok. Ya ora iso ngono nggih. Karena napa ibadah awak dhewe niku kadang-kadang menggunakan patokan matahari, kadang-kadang menggunakan patokan napa? Patokan bulan. Lek tanggalan nggih lek hijriyah niku tanggalane manut bulan. Lek samsiah napa? Masehi gawe napa? Gawe srengenge nggih ra niku nggih. Tapi wong saiki lho, wong saiki yo. Kowe iku cara tanggalan apal tanggal umum apa tanggal Masehi apa tanggal Komariah tak takoki. Ora tanggal umum apal kowe. Saiki tanggal piro? Modelmu ada isin barangnya tanggal piro saiki? 12 ya? 12 apa 11? 12 ya. Tapi hijriyah tanggal piro kowe? Pemeneh ulane kowe.
potongan makanya aja kemelinding kowe kaya wah kita ini orang Islam ya, harus alah nyata nih tanggal Hijriah yo ora ora apa mbok apali ya tanggal tanggal Masehi repot ya. Padahal Kanjeng Nabi itu kena apa Hijriah karena patokane damel hijrah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah. Bal hiya daibatun fil harakati ala tawil aqad faminal gharaib bungkus nasai barang sing aneh. Ayat apa iku yen to gerak fit tawafi ing dalem mubeng bi ahadil masajid kelawan ijen-ijene pira-pira masjid man sapa wong umirat amarat kang perintah al Ka'bah tu apa Ka'bah antatufa ing to tawaf antu tawafa ing to ditawafi bihi apa mau utawa antatawafa ing to tawaf sapa momong bihi kan Ka'bah. Terus termasuk kue aneh. Lek ngarani wong tawaf niku. Kalau koyo wong niki tergantung ambek Ka'bah mboten. Tawaf ngubengi Ka'bah niku ora perkara nyuwun sewu saiki akeh. Wong omongane do ngawur ya. Napa ngubengi kotaan? Aduh-aduh teko nang Mekah ngubengi kotaan. Iki jenenge wong ora paham, nggih wong ora paham piye wong ora paham. Terus tawaf niku ngubengi Ka'bah niku nggih atas perintahe Gusti Allah. Jadi orang kok perkara udur-uduran. Saat ini kan zaman kula ini kadang-kadang kan ya dinyak wong bareng, wong kafir-kafir kadang-kadang ngaku nanti. Kamu sholat menghadap mana? Menghadap di kowe enak muni. Ka'bah pakai belat. Kowe ngadep Ka'bah kangelan lho kowe. Ya persis temenan nang Ka'bah. Madhep kiblat. Lah kiblat niku ana tatanane. Lek sampean persis teng jerone Masjidil Haram ya kudu persis kenceng Ka'bah, karena itu gampang. Tapi lek sampean kula teng mriki kon persis teng Ka'bah niku angel apa gampang. Makanya yo nderek Dewi Gusti fawal liwat zakat syatrul Masjidil Haram. Depno raimu. Niki perintah Gusti Allah nggih. Karena wali fawali mongko ngadepno sapa sira wajaka ing rai sira satrul ing arahe Masjidil Haram. Gusti Allah ora dhewe Ka'bah kok. Lalu teng jerone Masjidil Haram mesti ana Ka'bah, tapi berhubung sampean kula ni adohe kaya ngeten, ya numpak pesawat ae rek gak transit lho ya. Pokoke ora sing murah-murahan, ora pesawat ngecer. Kadang-kadang kowe kepengin murah lho, pesawatnya ngecer yo. Nek terusan wae 9 jam. Lek ngecer sedina muput iku yo. Malaysia mandek, nanti nek mandek kayak mikrolet yo mondang mandek kae yo. Bayare murah memang. Kowe kan sepenting murah yo. Ya lek murah yo iso meh sedina dhewe salah-salah nggih ora teng 9 jam nggih, 12 jam lebih niku. Kok tenggene Dubai mandek. Nah, dia mandek tok tapi ngono ya gawe foto status nang Dubai apa nek mandek di bandara tok kok repot men ya. Pemane ngono medun neh nang dineh baru tenggene Jeddah apa nang ndi kono nggih. Makanya Allah ndawaken famal liwat jaka syatrul Masjidil Haram. Pokoke depno kencenge arahe masjid. Yo mbuh oleh pojok lore, pojok kidule, pojok ketane, pojok kulone, sing penting tesih arahe teng Masjidil Haram. Lho niku jane perintah-perintah ngoten niku terus ngene yo. Lah apa yo salat kudu madhep. Ora perkara madhepe, niki nurut manut perintahe Gusti Allah. Lah jare wong-wong sing ora paham, salat ngadep kotaan, tawaf ngubengi kotaan, gundulmu ngono. Ya iki ora perkara ngadepi Ka'bah kotak niku mboten. Manut perintahe Gusti Allah. Dan bentuk penyucian kula panjenengan nyucikna Gusti Allah niku ya manut nang Gusti Allah. Nggih. Ora manut karmu dhewe. Ya Allah. Wa minal gharaib lan saking termasuk barang sing aneh ayatufah. Apa yen tawaf mubeng sapa wong fi aknafil ardi dalam pira-pira jangkauane bumi man sapa wong yatufu ayatufa yen mubeng fi aknafil ardi dalam pira-pira jajane bumi man sapa wong yatufu kang mubeng sapa man bihi kelan aknaf aktor samai ing pira-pira
jangkauane pira-pira langit. Summa madha mamoko ing dalem selagine langgeng al-musa nglanggengi al-musafiru sapa sing lunga. Muftakiran nglanggengi muftakiran ing butuh ila ayab surat mengko maring yen ningali sapa moman alamal mulki ing alam kerajaan wasyahadati lan alam kesaksian bil basori kelawan peninggal adzahiri kang ketok bahwa mongko utawi man budun iku adoh fil manzilil awwali ing dalam panggonan sing pertama min manazilis sairina saking pira-pira panggolane pira-pira sing mlaku ila wahi man Gusti Allah wal musafirina pira-pira wong sing melakukan perjalanan ila hadratihi maring ngarsane Gusti Allah. Makanya sampean kula niki karena saya seneng delok sesuai dengan kasat mata. Iki apa sing mbok delok sing ketok niku nggih. Sing mbok yakini niki, sing mbok yakini. Niku masalahe nggih. Sampeyan kula niki ora iso melakukan perjalanan, ora iso nyedekno awake dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kowe delok sego mengkene yo. Ana lawuh tempe, ambek lawuh ndok ke milih ndi? Ana ndok dadar, ambek tempe goreng milih ndi? Karena ki ndeloke niku wau ya, ndelokmu napa? Nuruti mripat. Lah mripatmu wis kadung bahwa ndok ku kaya-kaya sing paling enak. Padahal nek cara diukur protein ya, iku dhuwur-dhuwure proteine napa? Tempe kedele daripada napa? Ndok. Karena ndok niku putihe iku ya ana masalah, kuninge ya ana masalah. Durung meneh lek ndoke niku pitik napa? Apa iku jenenge iku? Broiler. Broiler ya. Broiler apa baru sembuh lah ya. Iku kan pakanane apa? Obat konsentrat nggih. Nah, tapi iku mangko karena ndelokmu ndelok mripat. Ana sate ambek iwak mujair, ke milih ndi? Ya, mesti langsung tanganmu, kalau guru tanganmu nuruti mripatmu jane nggih. Langsung mbok delok napa? Sate, makane tanganmu langsung wis ora atik mandeg yo. Langsung nyaut apa iki jenenge sunduke sate. Mbak Mujair wis ora mbok arep ora arep babar blas. Apa meneh nek wis suwe ra mangan. Karena niku wau melihat sesuatu dengan sesuatu yang apa sing ketok ambek meripat. Dan meripat kan bolak-balik ngapusi, ya meripat itu bolak-balik ngapusi. Kita ora percaya. Nek delok wong ayu ngono lek. Langsung mripatmu blalak-blalak ngono ya. Karena delokmu napa? Delok ayune iku mang. Padahal resiko dibalik ayu ku akeh. Pedake larang, gincune larang, panganane larang. Kowe delok sing wireng langsung nek kowe. Model kowe. Padahal kowe lek delok ayu ku yo gaweane Gusti Allah. Krapate ayu yo gaweane Gusti Allah. Putih yo gaweane Gusti Allah, ireng yo gaweane Gusti. Lah putih kabeh yo nyonyot sing nang sawah sapa? Yo. Ayo coba sing putih-putih ceblong nang sawah gelem ora? Lah padahal kowe ngatasi penggaweanmu rumput, tani ngono wae golek sing putih-putih, salah-salah nyuwun sewu. Panen rong pisan digawe tuku wedak mek oleh seminggu salah-salah kowe mangane Gusti Allah niku kowe lek delok apa-apa iku aja nuruti mripat nggih. Makane bolak-balik Kanjeng Nabi tanglet istafti qalbak. Wis takoki atimu ku piye? Zaman kula ora usah takok ati yo, pokoke sing penting nuruti mripatmu seneng ya wis. Ya Allah. Wa ka'annahu lan kaya-kaya setune wong mu'takifun iku wong sing itikaf ya meneng nggih. Mu'takifun wong sing meneng ala babil waton ing atase lawange daerah. Lam yakdi kang ora nekani sapa wong. Bihi kelawan bab al-masira ing perjalanan ila muttasil fadha'i maring ambane tanah ombone maring ila muttasil fadha'i maring ombone ora. Kaya napa katak dalam tempur wis kaya kowe api-api dhewe kowe kaya penak-penak
dhewe karena kira roh dunia luar kaya apa nikmati Gusti Allah sementen kathahe sampean kula di omah glundang-glundung tok ngono ya wis ayem wis pokoke sing penting ayem. Terus nek ngoten ya sampean kula ora bakal roh napa kenikmatan-kenikmatan sing pun diparingna kalih Allah Subhanahu wa taala ora roh sak pira gedene kudrahe Allah Subhanahu wa taala. Wala sabab lan ana sebab iku mujud ditulil makomi maring suwine manggon fi hadal manzili dalam ikilah panggonan illal jubnu angin apa peti wal kusur lan sembrono ya makane kowe ora patek wani metu-metu jajane kowe lak perkarane iki wedi mangan wis penak nang batu wae penak kok daripada nang Surabaya iki lek iso mangan nek ora pikiranmu perkara iso mangan ora iso mangan kok iso boyo piye panas gak karu-karuan sing mbok pikir mek ngono-ngono tok terus karena sampean tuh ndak berani melangkah sesuatu sing ngono sewu nggih rada ekstrem titik nggih kira wani kaliren ora wani karena napa sampean terkungkung dengan kenyamanan-kenyamanan sing kenyamanan iki kadang-kadang napa dadekno kowe malah kaya wong bodho ya kaya-kaya donyane Gusti Allah ya batu tok kaya-kaya gak ono liyane kaya-kaya nikmat wis mek ngene-ngene tok kaya-kaya gak ono nikmat liyane karena niku wau sampean kula kadang-kadang terkungkung oleh napa rasa ketakutan wal kusuru nggih sampean ora kepengin liyane wis ngene ae wis dadi niku napa terlalu sembrono walidari kalam karena ana mungkon wala sababan ditulil maqami kala dawuhan ba'du arbabil qulubi sapa sebagiane pira-pira wong sing duwe ati innan nasa sedene menungso la yaquluna iku yektine padha ngucap sapa nas iftahu buka sapa sira kabeh ayunakum ing pira-pira mripat sira kabeh hatta tabsuru saengga padha ningali sapa sira kabeh wa ana hala utawi ingsun aqulu ngucap sapa ingsun ghammidu ngremno sapa sira kabeh ayunakum ing pira-pira mripat sira kabeh hatta tabsuru saengga padha ningali sapa sira kabeh. Di sebagian ono ya kadang-kadang lak ono nek dilokno wong tuamu golek melek. Dadi napa tujuan ditikon melek cek roh. Tapi sebagian ono sing jawaban ke malah dikongkon merem cek roh. Ini ora percaya nggih. Ayo tak takoki kowe. Sampai hari ini. Kadang-kadang ono barang sing sampean niku nyuwun sewu, durung roh tapi napa sampean wis iso ngomong. Yo. Jadi dengan napa contoh kowe mbayangno calone bojo kudu koyo sapa ngono kadang-kadang kowe iso mbek merem-merem iki sembayangno koyo areke nek ngarepe padahal napa ya ora ono nyatane nggih jadi kadang-kadang kita melihat sesuatu itu ora kudu kenekno mripat ora malah justru dengan apa mripatmu merem kowe iso mbayangno barang niku koyo sesuatu yang tampak di ora kabeh barang iso didelok ambek mripat sing melek ora ono barang-barang contoh wala kadang-kadang ngene kok lho, barangmu ilang ngono kuwi lho. Kadang merem-merem sembayang merem kok kewetok lho. Wah dadi kadang-kadang barang ku justru malah ketok lek mripatmu merem. Ora kabeh barang ketok kudu mripatmu melek. Makane dawuh wa ana aku lu ghammidu absarukum ghammidu napa ayunakum litab mah kowe renong nggih renong. Makane nggih kadang-kadang sampean kula niki ya perlu ngoten, perlu bahasa sakniki napa meditasi perlu nopo dadi sampean selampu dipateni kabeh sila ngedep nang Gusti Allah wiritan kok cek dibukakno atine kalih Allah Subhanahu wa taala. Tapi sakniki wis ora payu ngono ya. Ora payu wis domoh wis domoh. Pokoke sing penting barang sing ketok. Dadi wa kullu wahidin utai saben-saben suwiji wa kullu wahidin utai saben-saben suwiji minal qaulaini saking dawuhan loro apa iftahu ayunakum hatta tabsuru kalian apa wamidu ayunakum hatta tabsuru hakun iku bener illa anal awala kejaba setune yang pertama iftahu ayunakum niku
Khobarun iku cerita, iku berita anil manzili saking tempat al awali kang pertama al qaribi ingkang parek binal watoni saking tanah kelahiran ya otomatis. Lek mripatmu mbok buka mungkin delok ya otomatis sing mbok delok barang sing cedhek-cedhek. Tapi wasani utawi sing nomor loro khobarun iku cerita ama sing barang. Ba'dahu kang tetep ing dalem sakwise ayat manzil al awal minal manazili bene sing pira-pira panggonan al baidati ingkang adoh anil watoni saking daerah alati kang laya tau kang orang ngideki sapa mongha ing mau alati illa mukhatirun angin apa pira-pira perkara sing terbersit binafsihi kelawan ya binafsihi nggih binafsihi kelawan atine wong. Terus nek sama sing mbok delok mbek mripat ya otomatis sesuai dengan jangkauane mripat. Tapi barang niku lek sing mbok delok dengan sesuatu sing nyuwun sewu imajinasi ya, imajinasi. Kadang-kadang kowe mbayangno, wah ngene iki kok urip nang ndi ngono. Kowe kadang-kadang lek iso mbayangno, waduh urip nang Dubai. Dek kono pas ngene ngene. Meskipun kowe urip tau rono, tapi kowe iso mbayangno koyok-koyok wis urip dek kono. Sami mawon. Saman kula niki lek ningali nyuwun sewu hanya kasat mata. Wah, Gusti Allah ngekek aku rezeki mek ngono tok. Nggih. Kowe ora tau mikir mripatmu mbok turuti tok, sing diarani rezeki kok dhuwit tok. Ya apa ora? Karena napa sing mbok delok mripatmu iku sing ketok ya iku. Koyok-koyok ambekanmu ora nikmat, koyok-koyok sehatmu ora nikmat, koyok-koyok mripatmu iso ketip-ketip ora nikmat, koyok-koyok tanganmu iso obah ya ora nikmat. Karena niku mau jangkauane mripatmu iku pokoke lek sing diarani nikmat iku lek pas ana dhuwit. Lah wong lek sing bayangno nyuwun sewu, ana dhuwit gawe apa lek gak ana nyawane. Ana cara nyuwun sewu berharga ndi? Berharga dhuwit apa berharga nyawane? Lah kan sampeyan ora mikir ngono. Makanya barang sing ora ketok malah ora gelem mikir. Nggih, ora mbok syukuri. Alhamdulillah nyawa kok isih ditemplekno mbek Gusti Allah. Ana tempe, ana sambel orek, ana iwak klothok wis ora masalah. Ora mikirno. Kowe kadang-kadang sing mbok pikirno jangkat apa jarak jauh lak ngono. Waduh, ngene iki kok ana satene, ana gulene, mbok pikirno ngono kok apa gare ya. Ya iku mangko sampe mbayangno napa? Mangan tempe tapi rasane mangan gule. Ya iku dadine kowe ya iso mbayangno lek ngono iku ya. Tapi sampeyan ora iso mbayangno lek nyawamu niku luwih berharga daripada dhuwit. Sehatmu lebih berharga daripada duit. Sehat iso nekakno duit, tapi duit ora iso nekakno sehat. Nyawa iso nekakno duit, tapi duit ora iso nekakno nyawa. Niku lek wong sing nyuwun sewu diparingi basirah kali Allah Subhanahu wa taala atine diparingi iso gawe bareng ngoten niku. Dadi ana duit ora masalah. Sementing isih ana uripe, isih ana nyawane diparingi Allah urip. Diparingi Gusti Allah sehat. Ngono carane ndelok nggih. Wasani utai nomor loro bareng meneh. Wal mujawisu ilaiha, wal mujawisu utai wong sing ngliwati ilaiha maring mau alati utawa waton. Rubbama yatihu iku terkadang bingung atau kesasar sapa al mujawis fiha ing dalem mau al waton sinina ing pirang-pirang taun. Warubama ya'khudhu lan kadang jupuk sapa mau al mujawis atau fiqa ing petunjuk biadihi kelawan tangane al mujawis fayar sudu mongko atau fayar sudah mongko dadi sebab yen to nuduhno apa mau yadhu ing al mujawis ila salah isabili maring dalan sing kenceng. Iya kadang ya ono wong kesasar-sasar ya. Waduh, omongane kaya wong ahli tasawuf, padahal ana motor apik melirik, ana wong ayu melirik, akhirnya bingung karepe dhewe nanggung kabeh yo. Diarani kaya wong nriman tapi bolak-balik takok. Kadang-kadang wong lak ngono. Kaya kula niki apa jare Gusti Allah. Tapi kadang-kadang ngono, gak ana dhuwit nganggur. Endi dhuwit nganggur? Dhuwit sapa nganggur? Aneh-aneh ae. Nganti kadang-kadang niku gayane gaya napa?
Wah, gaya kaya wis wong tawakal kan Gus. Kula niku jadi Gusti Allah, tapi ra di dhuwit ya bingung, ana motor apik, bingung, ana wong ayu, bingung, bingung ya. Ya kadang-kadang ngoten, tapi nggih kadang-kadang wonten napa sing gawe bantuan nangane akhirnya tangane malah nuntun wonge napa ila sawais sabil. Wal halikuna utai pira-pira sing rusak fitihi ing dalem kebingungane hum iya ma'al halikun. Al aksaruna iku pira-pira sing akeh menurut kabihad hadi toriki baene sing pira-pira sing numpak ikilah pira-pira numpak ikilah dalan walakin sa'ikhuna tetapi utai pira-pira wong sing ngambah binuri taufiki kelawan cahaya petunjuk fazu iku padha bejo sapa mau asa iku binuri taufik bin naimi kelawan dat ingkang paring nikmat wal maliki lan dat ingkang rajane al mukimi ingkang jumenengi wahum utai mau asa ikhuna binuri taufik alladzina iku wong akeh sabaqat kang wis dhisik lam gedhe ma alladzina minambahi saking Gusti Allah sabaqat kang disiki kang sabaqat kang dadi dhisik lam gedhe alan minambahi saking Allah al husna apa pira-pira kaapian makane sampean kula niki lek maca Fatihah napa siratal ladzina an'amta alaihim jadi zaman kula ini muga-muga dikoyok nang Gusti Allah kaya wong-wong sing pun diparingi jalan petunjuk kalih Gusti Allah. Nanti yang sing iso ngoten niku nggih. Sing delok napa-napa tidak hanya tampak dari kasat mata, deloke kalih peninggal ati, deloke saking hikmah dan lain sebagainya. Niku tiang-tiang sinten sabaqat lahum namwahil husna. Wa tabiru hadal mulka wa tabiru lan nembungno sampai ingsun hadal mulka ing ikilah kerajaan bimulkid dunya kelawan kerajaan donya fa innahu mongko setune mulkud dunya yakilu ikut titik bil idhofati kelawan disandakno ila kasratul khalqi maring akeh manungsa tulabu sapa pira-pira sing golek mau mulkud dunya wa mahma adu malan dan semangsane gedhe al matlubu apa barang sing digoleki kala mongko titik al musaidu apa perkara sing bantu. Iya kan? Jadi barang niku lek terlalu napa berat nggih. Terlalu berat. Niku ya sing mbok jak iku angel ya, mbok jak sithik. Coba ngene iki. Ngaji sene ya wis wong iki tok ya. Kadang-kadang kon tambah angel ora karuan. Karena ya memang napa adumal matlub nggih. Jadi karena niki barang termasuk napa barang sing mulya, barang sing apik. Barang apik iku koncone akeh apa didik sih? Didik ah. Barang elek koncone kancane akeh. Makane bujak jaran, banteng, wes kemudung budal ya. Isari ya ya tambah entek ya. Tambah sepi ya, ngaji ya ngono wis rasa-rasen kabeh karena napa? Tapi sampean kudu bangga ya. Karena apa adumal itu barang niku pokoknya semakin apa? Semakin sulit dicapai niku ya risikune napa? Semakin akeh bantuan yang rapatek ono. Sumaladi mongko kari-kari uti perkara yahliku kang rusakno sapa aladi sumaladi mongko uti perkara yahliku kang rusak sapa aladi aksaru iku luwih akeh minaladi tinimbang saking perkara yamliku kang iso miliki sapa wong. Saiki kan nggih ngoten. Hampir barang-barang itu sing akeh barang sing sifatnya napa merusak. Orang malah napa menjadikan baik. Walayatasodda tolabil maliki al ajizu walayatasodda lan ora iso ngedang-ngedangi litolabil maliki litolabil milki maring golek milik walayatasodda lan ora iso ngedang-ngedangi litolabil milki maring golek kemilikan al ajizu sapa wong sing apes al jabbanu tur wong sing jerian utawa wedian
li adimil khatari maring gedene bahaya wa tulit ta'abilan suwene kangelan. Makane nggih al ujrah bi qadrit ta'ab ganjaran niku apa jare kangelan. Makane ngaji udan-udan nek ngaji ora udan ganjaran akeh ndi. Akeh ngaji udan-udan. Udan-udan tantangane kademen ngantuk udanan ya. Ya repot. Udan ya ora ngaji. Ora udan ya ora ngaji apa meneh? Udan. Dadi barang niku semakin apa? Wala yatasadda li talabil milki al ajizu al jabanu li adimil khatari wa tulit ta'ab. Semakin sampean gak gelem resiko, ya hasilnya mek ngono-ngono tok. Tapi semakin sampean risikonya gede, begitu berhasil, sampean ya hasilnya pirang-pirang. Mangkane kowe dadi karyawan ya wis mek iku tok bendulan pokoke ya 2 juta ya pira nyacak. Kowe dadi bos. Kerja nang dhewe sembarang mbok urusi dhewe ya resikone memang ngono ya jar ya kadang ya seminggu ana seminggu ora. Tapi begitu ono oleh kadang-kadang lebih teko sing kerja sak wulan nggih. Nah, semakin kecil semakin sampean tidak berani menanggung resiko nggih, semakin keberhasilannya untuk memiliki sesuatu semakin sulit. Tapi lek sampean wani resikone, sampean wani kangelane, mbok rewangi nyodel tengah wengi, mbok rewangi. Ya sami mau urusan ibadah ku ya ngono. Wis mek ngene tok. Ya muga-muga ae katut swarga, ya muga-muga ae katut swarga. Tapi ya ngono, swargane ya ora kaya swargane wong sing do temenanan ngoten niku lek bengi tangi tahajud nang Allah Subhanahu wa taala, munajat dan Allah Subhanahu wa taala. Maca Qur'ane ya, kowe maca Qur'ane pendak hataman ya. Gelem maca apa tadi ku? Sholawat ya pendak seharian. Niku lek nyang, lek ora nyang seminggu, 2 minggu ya gak maca sholawat babar blas. Ketang-ketangi ben salat iku isih maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kalau ora ngono paling ya bar ya. Wis bar blas tenan. Wa idza kanatin nufusu kibaran ta'abat fi mawadihal atsamu wa idza kanat ana nufusu apabila perawaan kibaran wis tuwek-tuwek ya kaya aku bareng ngene iki. Kowe wis tuwek ta saya nom-nom ya. Awak iku nek wis tuwek-tuwek ta'abat mongko payah. Apa mau nufus fi muradia ing dalem karepe mau nufus. Ta'abat mongko payah fi muradia karepe nufus al atsamu apa pira-pira awak ya. Makane kemauan ada. Ya. Makane urip iku lek pertama no, pandangan hidup. Jadi beku delok langsung urip ya. Mari ngono lek wis rada tuwek napa? Pegangan hidup. Jadi lek ora dipegang ora iso urip. Lek wis tuwek nemen. Jadi ono pandangan hidup, ono pegangan hidup. Karek lek wis tuwek dadi cerita hidup. Nanti kali cerita tok lek biyen tahu urip. Ya. Ya, ya biar keman nggih. Wa idza kanatin nufusu ibar. Awak wis tuwek. Tuwek itu rata-rata mek kakean karep tapi awake wis payah. Nggih, makane wah ana wong budal nang masjid kepengin janjane tapi dengkule wis teklo. Ate mlaku ado titik ambekane menggos biyen nalika nom-noman jare ngenteni tuwek ya wis ngono iku menungso nggih. Wa ma auda ala orang nitipna Allah sapa Allah al izza ing kemuliaan wal milk lan kemilikan filat fit dini dan agung wa dunya lan urusan dunya illa fi hinil khabari kejaba ing dalem nalikane tingkah bahaya. Eling-eling nggih. Wong sing iso mulya nang Gusti sing menempuh bahaya. Tangi bengi. Poso, poe sembah kono ya wiridan, maca Quran. Ya iku nggih. Bahaya menurut awakmu ya. Waduh gak nyambut gawe ya. Waduh lek turu melek bengi terus amane piye gak ngantuk. Ngono sebab pikir mesti ngono. Tapi lek tiyang-tiyang niku pun menempuh bahaya ya masih ya bengine melek, bengine tahajud, bengine macam-macam esuk kerja ya santai mawon. Ya, nah ajen wong niku pun diparingi kekuatan kalih Allah Subhanahu wa taala untuk menempuh
nampa bahaya. Dadi zaman kula ora. Waduh lek mlek bengi kula mengke nek kerja ya napa? Pikiranmu mesti ngono, nggih. Wa qad yusamma lan terkadang bakal sama terkadang dianani aljubanu sapa pira-pira wong sing napa jerih aljubna diarani aljubna ing jerih wal kusura lan sembura bismil hasmi wal hadari kelawan jeneng susah wal hadari lan terlalu kuatir kama kaya barang gila kang didawana apa memah tarol jabna andal jubna hazamun watilka khoti atut topi Allah ini taro ningali sapa sira aljabana aljabnaan ing pira-pira wong sing jerih-jerih wong sing wedian ningali annal jumna ing sedune wedi utawa jerih hasbun iku susah dadi nggih dadi wong sing memang licik ini guru karena sama napa terlalu menyusah napa susah ambek sesuatu ayo coba wong niku kan guru-guru bingung gak di duit guru-guru bingung orang duwe penggawean guru-guru bingung iki dan itu karena wong ini kan wis didik keyakinannya datang Allah Subhanahu wa ta'ala cobalah sama iki keyakinane Gusti Allah sing maha maringi rezeki Gusti Allah sing maha iki Gusti Allah mau paring mau sembarang lah kate wedi nek sapa nek wong sing duwe niki namung Allah Subhanahu wa ta'ala dan kenyataannya saya Gusti Allah wis pendudi teng kula sampean sedaya lek wong urip kudu kerja mestine wong di rumah sakit wis mati kabeh wong di rumah sakit wis dora kerja ya dilalah Gusti Allah gawene ora ngono lha Gusti Allah kok diatur nggih malah di saat kerja kadang-kadang ate tuku susu wae ora kuat nokno susu anak wae ora kuat. Wih, waalaikumsalam. Mari keduren. Ke langsung mulih tangan dhisik. Isek ngeterno iya wis. Iya. Masalah. Meneh mari dhuwur om yo. Mari dhuwur. Piye aku nggo mobil dhewe apa aku bareng sapa? Bareng mobilmu wae. Oh ya wis, gak usah nggowo aku. Ya wis. Iya. Ya wis tutup Mas ya. Wassalam. Aja turu bengi-bengi lho. Jamune diantar wae lho. Nekah iki. Awakmu tanggal piro? 18. Wah. Piye? Sedoyo nekah ya. Nekah yo ngaji ae ya. Mosok gandoli lho bojo. Terus rata-rata kan itu. Kenapa sampean kula sering menyusahkan sesuatu itu sono sing nanggung. Lah kok bingung-bingung temen. Ya bukan berarti terus ngene ya samburan-buran orang ngono maksudnya ku ora ngono. Dadi ya wajar lah. Lah mbok angen-angen sing temenan, kowe ku umpama sedina ora oleh dhuwit kira-kira sing roh dhuwit pirang dina? Ayo ndak wis tau nopo. Sedina blas gak roh dhuwit iku. Ya mbok 500.000 mbok 1000 lek isih roh ah. Apa 500.000 gak ono regane kan? Ya tetep ono regane. Cara sampean kula niki ora harus dhuwit paling alah sebulan pisan tahunan. Masuk sampean wis mek ngono-ngono tok kan nggih mboten kan. Ya tetep isih roh ae benulan ya nyatane apa. Wae tuku beras yo moro-moro tuku Gusti Allah gawe dalan macam-macam ana wong kon hataman, ana wong ngene kok wong iki ya. Ya ana wong melas moro-moro nang omah. Nggawa iki Gusti Allah nek ngekeki dalan ora kurang-kurang. Lho kadang-kadang wong niku kadang-kadang ora eling apa. Kadang-kadang kerja sedina mulih ra nggawa apa-apa. Barang tengok-tengok ning ngarepe omah dadakno arek cilik sore-sore nang omah. Assalamualaikum, Assalamualaikum, lek ngeteraken undangan. Lha perasaanmu iku kayak bondo apa coba? Bondo kupluk kadang-kadang wis ra gawe hem. Gawe kaos oblong ngono wae, wis sarungan embyang-embyong teko ndek pojokan kesel sedina nyambut gawe ndewingkluk tok nek koyo wong khusuk-khusuk padahal ngantuk kekeselan. Tangi-tangi krungu amin ora tangi ora penak wis wae amin wae bar yo. Begitu krungu amin tangi. Ngono kira-kira Mas Yos kowe mulai awal turu mek amin-amin tok ora dikeki mangan. Tetep moro-moro napa dilungu piring moro-moro wis teko ngarepmu karek ngemplok tok. Mulih isih digawani berkah. Gusti Allah ku nek gawe dalan kurang-kurang. Keyakinane awak dhewe niki sing perlu
ditata sing temenan nggih. Makane kerja iku ora usah mbok niati wah aku kerja sugih ora perlu. Kerja nuruti perintah Gusti Allah karena sampean kula kon jaga awake cek ora jaluk-jaluk, cek ora ngrepoti wong, cek iso napa ibadah sing rupane napa golek nafkah wis ngono ae. Perkara sugih wis apa mbok pikir ya Tat yo. Dan tunggu ya. Wingi mulai ngaji roh kowe aku yo malah mentolo. Tapi kadang-kadang aku ate menggok malah kuwatir, kok tak tukoni malah ra gelem. Repot aku yo. Kadang-kadang yo pengen delok ngepiye. Tapi ya wis gak apa-apa lagi, supaya sing sabar. Gusti Allah gawe dalan ora kurang. Sing penting sampean diwajibno usaha, nggih pun usaha. Anggap mawon usaha niki nggih sing perintahno Gusti Allah. Wa tilka utahe mengkono-mengkono annal jubna hasmun khati'atut tabi iku tipuane watek alai ingkang banget elek. Terus makane sampean iki wedian niku. Wedi Gusti Allah gak apa-apa, teng ngene wedi, teng ngono wedi. Lah ngate dagang ndang urung-urung. Waduh nek rugi apa? Sido dagang ora? Ora sido dagang. Kate budal nang pasar, waduh kowe bubur andek embong piye? Ora sido budal kerja wedi, kok wedi iki. Ya wis yo. Wis wedi tok ae. Ya wis ke mulak nek kene tok ae wis ngene iku gambarmu iku ya. Fahada moko utawi iki hukum safari iku hukume perjalanan al-zahiri kang ketok. Ida urida nalikane dikarepno bi kelan mau safar asafaru apa perjalanan al-batinu kang bangsa ora ketok bimutolaati ayatillahi kelawan ningali pira-pira tanda-tandane kekuasaane Gusti Allah fil ardi ing dalem bumi. Dadi ki ndelok gunung ora mek ndelok jebul tok nggih. Wah bareng semene gedene iki ora iso ana sing ngendhalekno kecuali Allah Subhanahu wa taala. Watu semono-mono gedene kabeh niku manut dhateng Gusti Allah. Sing nata ya Gusti Allah, watune ora dikongkon glundung ya ora glundung, masuk panggonane ndek dhuwur nggih. Fal narji mongko becik bali sapa kita ilal gharadi maring tujuan alladzi kang kana kang ana sop kunna kang kunna kang ana sapa kita naksidu kunyejo sapa sira ing gharad. Wal yubayyin lan becik wal nubayyin lan becik jelasno sapa ingsun alkisbasani ing bagian sing nomor 2. Jam pira nih? Aku langsung sampai tamu iki. Langsung nggih. Kula perjanjian kali tamu sakniki. Nggih, semoga alam bikum sampai manfaat. Wallahu alam bisawab. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wa lafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.